ilahing awik namastu purnama sidam. Awik namastu silat meninggang jagat karana siran tondo kae sisaning wisana. Sono sinaulan mlopo estemah stantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tulo-tulat menelabden paradya. Winursita ngupama paramenes kara karna giya tuming jaman purwa. Winusudatra ingkang dinamadama pinardi tamelalata mangya tekap wasananing Gupita tanun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang muring kata. Kanenggih negari pundhita ingkang kaeku adidasa purwa eka marang sawiji adilunuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Seradan kathah tetaindo ingkang sinungga ing Pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra rajak sami anggana raras. Nanging dadan kadhe ingkang kinapiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring pedukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Lampe Sireng. Pramila winastan Karang Kadempel awit dukuh ingkang kasinengan bumi subur sugih kulawetu pala gemandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala ijo satemah anggesangi jalma sak dusun. Sinebat Karang Tumaritis karana keng toya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang yang tlaga. Sinebat Lampe Sireng krana tengahing padukan tinengaran wit klampis ingkang cemeng mulesipun. Dasare papan miring winaradin winangun padukuhan wijangang marga-marga manghayat minggahing gunung. Kanan kiring marga kang katingal hamung gumlaring pasabinan dalah pategalan. Senadyan to amung parigaga parijata sukanandi dudha ngasak. Parandene ketingal sarwinang semake wancine wis ndungkap panen wa ing daleme wis katon padha tumungkul kuning gumirining kadya kencana sinangling. Kati uping maruta lembak yayah umbahing samudra. Sinau swaraning Narakisma kang sami anggusah getak peksi kaya gamelan kethok dropyok. Surakepya kang tanpa gendhing aglaring pategalan datan kujiwa. Katingal jagung puhung. Ledung-ledung lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo. Katemping samirana godhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana. Sangsaya hamwahi sangseming swasana. Karawe ngamongke swung mulah pasiten datanati laro atuning kaendantuing kesarasan. Saubenging saben wisma tinanduran sekaran ingkang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun ginanda. Mawar melati ceplok piring arum dalu lunging kadung malengkung katiping maruta manda anggrek regula manglung ing balumbang isi tirta wening. Saben wisma kandhanging raja kaya tetela hamwahi endahing bali griya turta datan dilarwatoning kasarasan. Ilining daya sendang tinalangan anjok ing pasiraman kekucahe naratas pasabinan menthok minti bebek meri sarta panggoyanganing kebu sapi. Jauh-jauhan dangkep angrenggane endahing padukuhan peksi pudang kumandang haleledang mencok panging ketapang dragugu manggut-manggut ing duku peksi jalak lunjak-lunjak aja-ajak marang peksi prenjak kaya sajak kencan semayan marang peksi bayan. Dadat pating jero wit datan katun peksi kang alit-alit bangsane bibit rang-urangan sedaya sami sigrak sumarak girang kang tanpa sumelang. Ing madyaning padukan wonten wisma dapur limasan. Sirap sepuh kanggo sirep singep kayu sing ngon wis saumur. Gebya gedhe nabur gamping. Lah sinapa ingkang lenggah ing wisma Karang Kadempel. Tanah sanes muhung tetungguling padukan Karang Kadempel ya pamungi para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang Darma. Yekti awawangi Yai Lurah Semar
Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manang Munung, ya sang juru dyah Puru Prasanta, jangan Sumara Santa, wong Boga Sampir, Boga Jati, ya sang Ismaya. Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Nayantaka, Naya ulat Antakapati, yen pinuju weteng atine ulate Semar kaya wong mati. Badranaya, Badra rembulan Naya ulat, yen pinuju karenan penggali ulate Semar ayah Wulandadari. Saronsari tegese sak paripolahe tansah neng semake. Norasaru malah sari. Duda Manang Munung wujude Kyai Semar tansah ngewahake. Yen diarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rarawisan. Juru dyah Punta Prasanta tegese pamonging para satriya kang anggayu kautaman janggan Semara Santa. Dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa. Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do inguni saking ismuning cahya weninging gesang. Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamongawe dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja. Pramila datar mukal lamun Kyai Semar senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang pamong agung. Sinudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranata. Persasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinudrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener. Nalika semana nuju ri sajuga ing manjinjang tabuh sadosa, Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng. Lenggah ing bangku panjang ketinggal delek-delek datan mubah datan musik pan Yayah Tugu Sinukarta. Dados sakala kagiyating kalih dupi nampi rawuhipun para piyaigung nenggih Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darmakusuma ingkang sesarengan kaliyan nata ing Gorawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ugi datan kantun satriya ing Jodipati miwah satriya ing Madukara nenggih Raden Harya Werkudara miwah Raden Arjuna ya Raden Janaka. Pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas marang Indra ingkang dereng kababaring lisan.
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Sipak puspiteng udana Myang banjara sarwara Renggeng manik nara narata ana Obra banyo kang sumirat kanyaring deca lereki lati siring tadit wimbuh kekandam ingin katiuping samirana mandra Paran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya blegagag ugag sadulita mel. Mulane kok prenjake padha nganter, jagone padha tarung jebul. Karang kadempel kerawan para priyayagung, para her-her. Sinuwun ngamarta. Sasampunipun lenggah kanthi prayogi
kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Yaya Kakang Semar. Mundi pangestune Kakang Nayantaka? Pratakwana karang kadempel lulus Raharja ora ana alangan suwiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih. Syukur yen manggih wilujeng lan ngendika ngaturake salam taklim kula tampi. Nanging dawah sami-sami. Sinuwun Ndarawati. Ugi sami wilujeng to sinuwun. Memang sukma jagat madya linuwih. Ya pangujine Kakang Semar. Manggya Basuki Pratakuna ngarang kadempel kene Kakang Semar. Nggih, syukur. Dipun prayogaken sinuwun. Ya Kang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Swanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun kecaken anggenipun pinarak lenggang kiden. Wah. Ya Semar. Wis ora kurang prayoga. Ya Kakang Semar. Kowe wis ora kurang prayoga maneh. Nggih syukur. Sinuwun. Persasat karang kadempel kados dene kajugrukan ukir sari. Kalebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jandika sedaya nanging kepareng kula lajeng jumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Sinuwun monggo yen kula sepadaken kok semunipun nembe nandhang pepeteng. Niki wonten napa sinuwun prayogi lajeng kababarna Kakang Semar. Aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Nggih. Pun. Wong sirnake raos wigih ringa-ringa. Lan kula aturi radi majeng lenggahipun kersanipun. Kula saged wijang satalata langgen kula nampi pangandika jandika sinuwun. Andra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kadanyo maweh raras ratnaning driya Kakang Semar wis kundang kaluku yen to negara ngamarta munu bumi ingkang subur
Bumi ingkang lo jinawi ya merga sikti ingkang subur kuwi temandayani para kawula. Ados saka kasangsaran nanging Kakang Semar. Nangapa ing rikalenggani iki malah tiba kosok balen. Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tindrim. Ngamarta ingkang kundang nanging saiki malah kebak panandang. Kakang Semar, monggo saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi sarana olah tetanen. Garap bumi nggaru luku nandur pari palawija. Lan sak panunggalan ingkang dayane bisa murakabi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang Semar, kalenggan iki ngendra prasta kebak ing reh prihatin lan panandang. Para mung tani padha jerit reriyungan merga wis wola-wali gagar wigar anggone padha tetanen. Kakang Semar, mara gage paring dawuh pendha lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang Semar? Nggih, pun terwaca anggen kula nampi pangandika paduka. Nanging mangke riyin nun sewu pendha niku rak nggih wonten sing momong to. Nggih menika sinuwun Ndarawati. Kok boten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Kresna? Kok malah lajeng pasrah dhateng kula? Niku napa boten nglendu sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis ing pamawas Kakang Semar. Aja kleru ing anarka kaya sing wis-wis. Saikine nata Ndarawati kalah pertitis kelawan Kakang Semar mula Kresna Nyai Puntos kadang banjur lumarep ingkang kadempel iki supaya nyadeng dawuh pangendikaning Kakang Semar. Uga nyadeng pitutur luhur ing pangajap bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap para Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan agung. Mula Kresna uga nyadeng dawuh Kakang Semar. Wah, Semar. Aku uga nyadong pangandikamu. Kakang Semar, mara gage paring pitutur Kakang Semar. Nggih. Raning kula dipercaya, kula tak matur. Ketang klungsu kula badhe nderek uda panemu. Merga jane niki kula ngibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih krana menapa? Niki critane kula niku rak nggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki lan kula pitados ndika sedaya tartemtu badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung. Ning tumrap kula sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pangajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman. Ados saka memungsuhan lan tansah dicaketake dening sanak rowang mitra kawruh kersane rumaket leda seduluran majinamadan daya dinayan. Bantu binantu margi tumrap kula. Wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakeyan, ning nek duwe sedulur 1000 niku rasane kaya isih kurang mawon. Mula jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan pamrih dimen saya caket kalih para kawula. Lan niki pinangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti Lire. Para pangarsa pambating prajaya tansah migadekke para kawulane. Tegesing sing ning dhuwur ngerti karo sing ning ngisor, sing ten ngandhap nggih sami mestute ingkang dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja sawenang-wenang. Mergi panguwasa niku mboten dingge nguasani, ning panguwasa niku dingge ngayomi pun. Yen
antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sayek-sayeka praya negara bakal dadi kuat lan sentosa niku sinuwun. Ya Kakang Semar, kabeh apa ingkang dadi dawuh pangendikaning Kakang Semar puntos sak kadang mun tansah mestuti lan yen pancen Kakang Semar bakal mbangun desa mesti wae puntos kadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Nadyan Kresna uga bakal mbiyantu Kakang Semar. Wah, aja wike-wike. Yen ana bot kerepotane, Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Ah, nggih. Matur nuwun sanget dene paduka sedaya kersa mbiyantu anggen kula badhe bangun wewengkon. Lah sakniki babakan pengendikan lan pepeteng jandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula sampun ngraita, kula pun krasa yen negara Ngamarta saniki pun benten kaliyan Ngamarta sing biyen. Den kathahipun manandhang para kawula ingkang sekasangsaya menika kala wau hingga awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge sarana sandhang tedha tumrap sedaya para kawula, sedaya para warga ing kukupan negari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar. Urung kababar lan iki den iki sing kedah ditaliti merga kabeh mestine wonten sebab musababe. Sinuwun, sebabe apa Kakang Semar gagi tutura? Nggih, kula tak matur ning ampun kaget nggih. Niku sedaya sebabe kalenggahan iki Mbok Sri Kumaraning rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta kebak ngreh prihatin lan penandang nggih niku wau. Pepunden Bathari Sri Kumaraning rejeki murca seka negara Ngamarta Kakang Semar. Nggih. Si Sri lunga. Monggo Bathari Sri niku dadi simboling buga lan dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang Semar. Banjur apa sebabe Bathari Sri murca? Lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami klepyan anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa. Klepyan anggenipun sami ngaturaken panuwun lumantar nggih lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandhang pangan tumrap warga agung negari Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur. Apa wae sing ditandur mesti dadi, ning saniki malah dadi bumi sing cengkar, grasak umpamane tetaneman ijo royo-royo ning wancine panen mesti dipangan karo oma. Merga nggih niku wau. Para kawula klepyan boten migatosaken dhateng buminipun, mula ramukal nek Mbok Sri Kumaraning rejeki lajeng ngoncat. Ngaten nggih, Den. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan murakapi sagung para titah kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang nggoni lan ingkang nandur malah lali Purwoduksina. Klepyan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula
yen bubar panen niku ora ketang mung wisungsung wujuding sedekah bumi niku ugi pinangka wujud rasa panuwun lan ujube rasa syukur umpamane yen pakaryaning miyasa minata nelayan ya kudu wisungsung sedekah jaladri lan malih niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur nuwun sewu lho niki babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan ning niki ngrembak bab budaya lah budaya niku napa to budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman mila ampun ngantos dipun westani yen sing jeneng adat tradisi budaya kaya sedekah bumi sedekah jaladri nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka walring agama niku babar pisan mboten nggih mung cak-cakaning lang syarat ingkang dipun tindakaken niku sing beda ibarate wong mlaku sing dijangkah padha ya mung dalane wae sing beda pisan malih niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten iki diadani saben warsa lah niku sinuwun mula pun to mang titeni mawon yen para kawula ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur rasa panuwun marang Gusti ninggalke adat lan budaya pun mang titeni mawon ora suwe meneh jagat ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun sikra-sikra ing permana ganca sikra ngraketana wang sesangkana wang sesangka nalendra mbek marwa sing sangka katriku mulung mangrempeng madya karada kura reka kiri Kakang Semar banjur prayogane kepiye Kakang Semar murih pepunden Mbok Sri Dewaning buga enggal kunduring ngamarta ya Kakang Semar mangsa borong iguh pertikele Kakang Semar wah Semar piye supayane Mbok Sri enggal balipun sinuwun sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten pangeran mrika mangke sedaya kula ingkang badhe ngregenaken lan badhe budidaya mrih kunduring Betari Sri nang sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi sajake niki karang kadempel ajeng wonten dhayoh niki yen jangandika niki sami lenggah wonten mriki mangke ndak malah gelo penggali dhayoh niki mangke iya Kakang Semar aku tak ngut lungguhan mburi ya Kakang Semar nggih monggo sami suminggah riyen selak teka nggih niki dhayoh sinuwun
bareng sinuwun ngamarta sinuwun Ndarawati dom sanggrah gareng Petruk Bagong njur pating jedul mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do apa mau Lah nggih to Pak nek kula terus Petruk kalih Bagong niku wau melu sowan dadi siji ten mriki mangke ndak malah mung ganggu Pak mung ganggu leda rembukan mung ya kabeh sing rawuh ya piyai luhur nah nggih leres niku Pak mboten sae nek kula do melu nguping mula niki wau terus kula trima ten jaba iya apik kuwi apik lah ning anu Pak ngene Pak niki wau kula ten Jawi Weruh ana Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni kados ajeng rawuh mriki lah rak tenan to mesti ana daya tenan tenang Pak santai mawon Pak tenang santai to Mir tenang Durna karo Sengkuni ning dipapan ki mesti mung arep gawe kisruh mung arep gawe rusak mengko nek macem-macem tak antem maneh mengko Pak iya mengko dhisik mula kowe saiki do pindah lungguh mburi kene do pindah lungguh mburi kene iki sajake dayoe wis arep teko ya siap pokoke mengko nek ana apa-apa macem-macem aku sing masuk Pak iya Bagong iya Dewa kok bentuke kaya ngono kuwi. Kuwi iki dewa apa nek kaya ngono kuwi? Werang engel. Kowe tak kandhani ya Mas ya. Bapakku zamane Sena mbiyen jenenge Sang Hyang Wasita. Ismaya Gonggong, Ismaya Gong, Ismaya. Sang Hyang Ismaya. Lali yang ora kuwi Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3 nomor 1. Sang Hyang Tejamaya ya Taga kae nomor 2. Sang Hyang Ismaya ya bapak iki lha sing nomor 3 iki Sang Hyang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapak iki dewa Mas. Kakangne Bathara Guru iki dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kuwi munine lek nek ora lek ya nek ora ya angkel. Apa Kang? Angkel. Angkel iki apa? Kuwi basa Inggris mbok pinter sithik to, Truk. Bodoh banget kowe iki, Truk. Kowe, aku ku nek nyeluk Bathara Guru kuwi muni dhuwur aku derajate nek karo kowe kuwi. Ayo. Wong aku nek dina Minggu ki tak kandhani lek kowe iki munggah ning kayangan. Kemah. Kemah ning jejer Kawah Candra Dimuka piye? Apa ora sangar aku ki jane? Lah bareng kowe iki Durna ki sapa? Durna ki jaman mbiyen jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus nang merga saka pokalmu dadi arek kaya ngono kuwi merga kowe dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu Sengkuni kuwi ya bagus biyen. Kowe Sengkuni kuwi ya bagus sing merga saka unine kuwi lho. Merga sik muni senengane elek kaya ngono ki cangkeme terus disuwek-suwek. Mulai tekan saiki Durna karo Sengkuni ki mung dadi provokator. Kaya ngono kok arep nyepelekke bapak. Nyepelekke bapak muni melarat. Mung batur ketimbal 17 Bagong sing ora trima. Bagong sing ora trima aku ki sayang karo bapak masuk angin tak keroki. Apa meneh bapak ki tau dijegoki kirike tak cekel tak bleh. Piye? Tak pangan terusan tak tongseng. Wong enak banget Yuan mula. Kowe nek muni ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima luwe-luwe kowe sumbar nek karang kadempel arep tok obong. Kowe muni karang kadempel arep tok obong Bagong sing arep mbelani ayo.
Muni ya kowe saiki Dur. Muni ya. Lambeme kuwi, lambemu kuwi lho. Dienggo omong ayo, ora mengklecap-klecep wae. Mane cuy ngunake bapak meneh tak lakban cangkemmu wis Dur. Oh, nek ngono kowe arep wani karo Pendhita Durna. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Mong aku rene ngerit wadya bolos gelar papan. Halo, sawangen, delokan. Piye? Piye? Gawa Kurawa. Gawa arep ngapa kowe? Wani kowe karo Pendhita Durna. Sing tak ndel-ndelke mesti Kurawa. Kurawa ki mung rombongan apa kuwi Kurawa mung rombongan bebarasi. Mung manake tekor. Njur ngopo Bagong ki anak Semar kok wedi. Arep kowe ngerit wadya bola arep kowe nggawa Kurawa 100 cacahe. Bagong ora bakal gegrek. Kene tak babatane wadya balamu. Klebu kowe kuwi Durna apa meneh sekono rame gak teko kene iki tungkak melayang di mukamu. Wah ngono Tru. Ayo ben gak sadar kok. Wah. Aduh. Lara ya Tru nek nyundul jebul. Lah ya lara iki apa? Gendeng kok kowe iki kok. Wis ben ah. Pancen kowe anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajak patine, banjur mbelani gawe marem. Lah nek ngono Bagong iki mengko sing sago arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Le? Sing ngomong aku mani karo Kurawa ki sapa ya, Pak? Sing ngomong aku nek arep maju ki sapa ya, Wan? Sapa sing ngomong kaya ngono kuwi sapa? Lah lemu mencak-mencak lemu nesu-nesu kae ki nggo apa, Kang? Nek mung ora wani iki. Lah aku ki mung nantangke, Je. Nantangke sapa? Wih, iki nantangke sapa, Le? Nantangke Danu. Anu sapa? Kok Danu to? Lah ya saiki tak takon, kowe ki ngopo saiki? Kowe ngopo? Anak Semar ki ora mung Bagong kok. Kowe nang kene ki ya kok nyambut gawe, ora mung turu-turu, ning tenang bae. Aku ki mau nang njaba karo Ndara Setya ki. Terus ana anuman barang. Lah kok tekan kene? Mbok yake arep dolan. Nang ana anuman iki mau aku weruh. Ketok suwan mrene bae. Ngisi-ngisine do nang njaba ki do tuku es teh to, Pak. Iya. Lah ngungkung tekan kene iki kok nyambut gawe Ndara Setya karo Anuman mengko kon perang ngadepi Kurawa. Pokoke ngono kuwi. Nah, terus kok awake dhewe nonton. Nah, iya ngono kuwi sing apik. Iki omong nantangke senengane ngono lek nesu lek mencak-mencak kaya yak-yak iki. Gareng pet.